Yo, ayah ikut tambahan yo. Seneng gak sih Mbak Silvia sih? Mbak Silvi kok ayu. Gak dilem lo, siapa sih gak tinggal lem aku nih, gak diri sendiri. Masa kok kan jadinya ya, Mbak Citi ayu. Mbak Citi, Mbak Citi ayu. Mana ya? Mbak Jaya, Mbak Jaya sih ngelem ya? Mbak Jaya yuk, sama pingnya yuk. Mbak Jaya, alhamdulillah. Mingkem tuh. Pok, pok, pok. Loh, mingkem nih. Mulak muluk ya kok enten, nanti. Bisa iku merintih suara patek kok bisa. Biasa iku nih. Aku tak gawe mok sore tok. Sore nek bengi iki sing sutek. Kadang tak siji lek kan ene nenda. Dung. Dung lojak-lojak. Dung. Halo kaya-kaya. Kaya-kaya ati nyogodas. Golek tangan lho. Iya, dilatih. Kandhani kok ya cek iku, cek didelok motone iku to ora.